Ngendikane Imam bin Uyainah, wong kok madul karo wong liya, tapi atine isih duwe sabar ngene Gusti Allah. Sabar artinya apa? Nrimo qada qadare Gusti Allah. Dene mung cerita wae. Ning ati jerone kene iki isih duwe keyakinan sabar lan nampa qada qadare Gusti Allah. Wong kok cerita susahe tapi atine isih yakin karo Allah. Lah ngene iki ora disebut apa sabar. Dadi kowe nek ape madul tata sik niatmu, kowe ape sambat karo menungso apa karo Gusti Allah. Lah kaya ngene iki oleh, Mbah kuwinginane ngeten-ngeten. Oh, ora apa-apa. Sing penting wa qalbuhu sabir, wa qalbuhu nampa qada qadare Gusti Allah. Aja mau curhatno, mergo ke diapa-apano ke nyurhatno perkara sing elek berarti ngrasani Gusti Allah. Paham ya? Mergo tahu kaya ngene iki dilakoni Kanjeng Nabi. Piye Mat Muhammad kabarmu? Hawa kabeh lara kabeh, Jibril. Hawa kabeh lara kabeh. Iku nalika Jibril takok karo Kanjeng Nabi nalika pas lara badhe wafat. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat itu takok karo Jibril, piye keadaan umat Muhammad? Keadaanmu susah kabeh, lara kabeh. Lah kaya ngene iki oleh, tetapi atine kudu nampa, kudu sabar ing ngatasé qada qadare Gusti Allah. Mengane apa jenenge zaman akhir kaya ngene iki, apa jenenge sing paling apik iku apa? Alaikum bisukut wa mulazamatil buyut waridha bil qud hatta ayyam. Zaman kaya sakmene iki wis gonjang-ganjing sing paling apik iku apa? Alaikum bis meneng kowe lho. Meneng. Ora usah ana apa, ora usah roh, mergo awake gak roh sejatine. Ke meneng ngempet nang omah ridho karo apa sing diparingno Allah nang ngene omah hatta antam sampai kowe mati. Meneng. Ana apa wae ora usah diloroi, sembuh gak roh zaman saiki. Oh sama nang bluro saiki kaya hawane iku ora poso. Mergo warung buka kan. Wah ya wis sembuh ora roh, mbah ora usah maknani. Saiki wong kok kaya ngene ora usah nek ngono. Ana wong mangan ya ben sing poso ya ben wis. Alaikum bisukut meneng apa? Mergo awake dhewe gak roh. Saiki awake dhewe kulino maknani berita-berita. Ana apa jenenge iku? Ana mega koruptor sepawa 1 triliun. Mbah ya gar. Semoga-moga Indonesia iki dadi baldatun thayyibatun rabbun alamin ngono ae ora usah ngono warung ngalor gitu. Alaikum bisukut. Zaman saiki sing paling selamat apa wong sing paling meneng nang omah nampa apa sing dadi paringi Gusti Allah sampai diparani malaikat Israil. Al-Fatihah.